nggih Bu, Kang Dalu. Oh, Sedaya wonten ing tengan. Nggih. Kuwi kok mangku purel kagune mangku diesel. Diesel apa? Kowe krungu apa mangku pura lho? Buduwe ora ngono. Piye? Oh, mangku dungkel. Lah yo. Lah saiki nek tekan kene lagi tok sing mburi barang Nggih, yo nggih, biasa. nggih, matur nuwun. Sing ngene barang yo roh. Dadi iki Nggih. men roh tenan lho. Kowe modele kaya ngene ngono lho. Nggih, nggih. Oh, Matur nuwun. kaya ngene ya iso ngetengi wong. Ngene iki yo wong nek ora iso ngetengi wong. Iki ngendikane sithik nek tak rasake jeru lho. Kaya ngene kok iso ngetengi wong. Iya. Iso to, Lek? Hah? Iso to. Lah nyoba apa piye? Rumasane. Yo Wah, lek kaya ngono ngece. kuwi nek wektune. Lah nek aku mak saat iki urung tau yo ngono, urung halal yo ora entukno kaya ngono. Piye Kowe to? pengen dihalalke? Lah iya. Ya sesuk nang KUD. KUA. KUA lho. Ijab iki? Heeh. Kantor urusan agama. Wis ana KUD iki lho. Oh iya KUA. Luar kadol beras masamu. Lah kowe modelmu kaya tompo. Lah nek koyo tompo kowe kaya apa? Tompo awan kowe wereng no. Alah, modelmu lho kaya garangan. Ngeloki wong wereng. Lah kowe kaya kucing. Lho, telek.